yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 8 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Ya, kan ya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babadan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Mbah. Niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. ning dibawani. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngoten mawon mungkin Dilanjutno. masyarakat mungkin puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim apa? Menim Nom. apa? Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak Jeruk jeruk. dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani ya. Siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, dijisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, capek gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggalan. Nggih. Ayam. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wah Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Yogo sak menekan iki kalah ambek. Mangga, ayo Dik nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Mas, Bapak. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Mau aku makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memacan
Digoyang goyang nanti goyang goyang asik goyang goyang yo tak bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang. Gentang-gentang Ape Pripun jos to? Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lho menghibur ganjaran. Lah kayak ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Hey. Dene kan. nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas. Dan Mas janjine kepiye jangan mepet-mepet. aja mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet. terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah kon derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki
Dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah malah kayak Chris John. Pon. Cukup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, lah dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ra usum. Oh, Usume Menyan ya wis ra usum. usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari.
Wah, nah niku lha iki Lah niki. Anu dalang mata kaji, mata kaji. Ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang. Tak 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 tak. Wes. Caping gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane dadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek dadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang yang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Jo cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas niki? Om. Terserah. Marwan. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. pahala. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jera kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Kadongi Sakmo yen mendo tak silih samping
Wang gunung desa dadi raja Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo Astabrata. Ayo Mbak, joget Mbak. Di zaman percuma jara kelingan anak-anak biyen tak openi janji kono ngerti jarene wis manah katurutan sing dikadang lien ya janji saiki ana Awas. ning gunung tajan jongi saka jagung yen mendung kasih saking gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja Ciro lupat. Oke. Nyuwun sewu Pak Lurah werung otok ngenten nggih. Bapak Lurah Werongotong. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Kowe Nggih. Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk saran ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel men to kowe. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh-jauh. Wis ya. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten sepedalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Ya. Nah, Wis ya. Atas to Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik
gembira ria Wah, rasane. luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Nggih, Mas. iki. Sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi. Wo iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki. Pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinden Astabrata. Milih sing pundi? Nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe Sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, wes. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah Sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing langkah. Dewa Tresna, Dewa Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Mau Oh liyane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada Satru 2. Lah piye Satru 2 apa piye? Apa? Piye? Satru 2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko Satru ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno kok. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di Iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Nah, apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo iki mana guyu aja. Bar ki Satru 2 ya, Dik. Oh iya, Bar pergi ki Satru 2 ya. Engko Satru 2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lah iso jupin-ipin iki Mas. pokoknya, Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis nekatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo. Siap.